Sakanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa ewu napa gangsal 12.000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lah ing atase kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan Panakawan. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon tadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampeyan. Aja sok kulina ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulina ngiyas karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga meh nganggo caping, ning lemahku nek meh nggo guruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong iki wong glelenge ora jamak kok diembe. Ngono. Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana Wigita, wigati.